kula menika pandhita ing mring cendhani para begawan gembung tanpa sirah. Begawan gembung tanpa sirah inggih Raden. Ana wigati apa mrepeki kelawan aku? Nuwun sewu menapa jengandika Raden menika Raden Prabakusuma. Iya dasar kepura nyata aku Raden Prabakusuma. Wela dalah. Menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang dipun aturaken anak kula pun Ataswati anggenipun sanget gandrung-gandrung kapiandhem lawan jengandika Raden Prabakusuma supados sak manggile lalana sukelan penggalih jengandika Raden Prabakusuma kersa kula boyong dhateng pertapan mring cendhane kula dhawuhaken dening anak kula pun Ataswati begawan gembung tanpa sirah njaluk pangapura sadurunge yen to pancen karepanmu kaya mangkono sing gedhe pangapuramu. Aku urung iso minangkane mergo aku duwe kewajiban liya kuwi aku kepengin ngawu-awu Sudarma. Golek ana ngendi durunge Rama Raden Arjuna satring Madukara panengah Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu aku urung iso minangkane sing dadi karepane anakmu lan sing dadi penjalukane anakmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan menyang pertapan mring cendhani. Wah. Slak modar anak kula. Anak kula ingkang gandrung lawan panjenengan menika prasasat sampun ngiklasaken dhateng pejah gesangipun mila Raden Slilanana Suklan penggalih ngandika kersa kula boyong. Aku ora iso begawan gembung tanpa sirah. Aku isih duweni kewajiban menawi ngandika mboten kersa kula ingkang badhe meksa dhateng panjenengan mangsa burung arep meksa karo aku saut mangsa burung. Senengane bapak iso ngapusi jare wis tekaning pati kok wong enek kene. Hehe apa njaluk ngapura cahayu anakku. Senengamu sok ngapusi kaya ngono kuwi aku gah kon percaya kowe meneh. Begawan gembung tanpa sirah. Piye Raden? Apa iki atmajamu Ataswati? Iya Raden, kuwi anakku Ataswati. Wela dalah ngerti kaya ngene aku mesti wae mau-mau ora bakal nolak. Wes boyo iki Ataswati Wonten dawuh Raden, madhepurine aja mlengus kaya mangkono. aduh Raden Prabakusuma prasasat anggen kula ngentosi dhateng panjenengan menika katitine ngenteni sleming Palawa ngabus kumambang ing Sila Kresna Raden. Iya. Apa kowe tresna lahir batin karo aku? Inggih Raden, Lahir batin. lahir batos. Nek pancen kowe tresna lahir batin karo aku ayo kowe bakal ndak suwun. Monggo badhe kados pundi kemawon ingkang abdi kantun nderek. Begawan gembung tanpa sirah. Piye ngger cah bagus gandeng aku lan Antaswati wis padha-padha tresna-tresnan trinasnanan. Anakmu ndak suwun atmajamu ndak suwun bakal tak kanthi ngawu Sudarma manjing ana ing kancing gelungku. Iya ngger. Mangsa baranga kono nggonmu bakal ngluwenrah anakku Ataswati. Ayo. Derek nopon kakang menyang tumuju menyang negara Ngamarta. Monggo pangeran kula dherekaken pangeran. Jagadéwa Bathara. Paman Pati Harwi Semuni. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama saking Bapak Dembaduring saka lima. Mriku kok mboten pangling katitine sawanipun satru kalih. Lancur Pandhawa putra Pandhawa atmajanipun Dimas Arjuna miwah atmajanipun Werkudara pun Antasena. Yung alah. Kula aturi ngatos-atos linggir menawi kalih lare kalih menika. Nadyan to menika namung bayi wingi sore ngatasipun ning menika satru ingkang ndugal kewarisan. Menika kasinungan kasekten linuwih bebasan pinatah mendak jinala menter. Sinumbak bengkung sinuduk putung. Inggih. Kula aturi ngatos-atos. Inggih. Paman Pati Harwi Semuni lenggah ingkang langkung prayogi kula nedya andang dhateng pun
anak kula kekalih menika. Inggih nggih kawula nun inggih. Purbawasis wonten ngasta paduka anak Prabu Duryudana. Ora mengkoto dhisik nggih anakku Wisanggeni Dursila Geni. Sawise sowan ana ngarsaning wakmu ing Astina Padaraharja sak bisawanmu Wisanggeni. Nuwun kula nuwun ya Pakde Duryudana. Yo. Sarunge aku njaluk ngapura nek aku ora basa karo sampean jalaran aku ki satya sing ndunggal kewarisan. Dening Gusti aku diwenangake ora basa dening sapa wae. Yo, ora dadi ngopo. Angka loro aku ngaturake bektiku katur ya Prabu Ngastina. Yo, tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana nggir. Bocah mursid. Yo. Nek padhe takon karo kaharjanku slamet sowanku ning Praja Ngastina iki, Dik. Yo. Prayoga nonggon mulungguh nang ngarsaning punwamu, wakmu ing Ngastina. Ya kaya wis ora kurang kepenak sowanku, Pakde. Yo. Wah, lole kandang bluguduk saru kempal manyar-manyar sumorante hawla. Putuku Wisanggeni. Lho, iki kaya suarane Simbah Durna. Pancen keparanyata. Kowe sowan ana ing Praja Ngastina. Pancen iya, Mbah. Sawetara aku diutus dening para pepunden Pandhawa supaya sowan menyang negara Ngastina. Iya, padha raja sak praptamu. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur ya, Mbah. Iya tak tampa pangestuku Tampanana. Prayoga nanggonmu lungguh. Kaya ora kurang kepenak. Anak anungane ndita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Wisanggeni. Anakku lanang Wisanggeni Dursila Geni padha ora harja sak sowanmu. Pangestune Siwa Ndarawati dudu. Loh, iki sapa kok kaya suarane Siwa Kresna? Iki wakmu ing Ngawangga. Nerpati Karna Basusena. Wah, pangestune Siwa Prabu. Karna Basusena ing Ngawangga slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturake basaku katura ya Pakde Prabu. Yo ora dadi ngopo tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Paripe dayana ing kasantosan. Nggir Wisanggeni raharja sak sawanipun tawi sak rawipun wonten ing Praja Ngastina. Eyang Patih Sengkuni. Inggih, Nggir. Slamet tekaku bektiku katur. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Payogakaken ingkang langkung sekeca. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Pangestumu bakal ndak gawa nggo jimat tak gegem ndadekake jimat aripe Dayanana ing kasantosane Wisanggeni lair lan batin Eyang Sengkuni. Inggih Raden Antasena wilujeng, Nggir. Slamet, Mbah. Slamet sowan kono ing negara Ngastina ora liwat aku ngaturake basaku katura. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Heeh. Siwa Duryudana ora mbageke karo aku. Iya. Nggih Antasena anakku bocah bagus. Padha slamet kamu. Slamet, Dik. Slamet sowanku ning Praja Ngastina ora liwat aku ngaturake basaku katura marang ngersaning Pakde Duryudana. Iya, tak tampa. Sira ngaturake bekti kelawan wong tuwa, ora liwat pangestune wong tuwa wae Tampanana. Tak gegem ndadekake jimat paripih dayana ning kasantosan. Prayoga nonggon bulungguh. Kaya wis ora kurang kepenak. Antasena. Teka-teka wis kleru wis ngejak memala iki. Iya, njaluk ngapura karang wong tuwa ki nggone wong kleru. Heeh, Mbah. Antasena. Piye, Mbah? Slamet ta kamu? Slamet wae. Sehat? Sehat, alhamdulillah. Lah iya. Aku ngaturake basaku katura ya, Mbah. Tak tampa pangestuku Tampanana. Heeh. Kowe mau suka ngendi? Aku mung sira arep neng Pertapan Sukalima kok Pertapan Sukalima kuwi sepi. Ora ana Simbah Durna. Lah aku kuwi goleki kemruyuk ana wong ning Datulaya Ngastina jebule ana ing Pasewakan Agung. Ya rada sawetara perpustakaan Sukalima tutup. Perpustakaan ora.
Aja rusuh ngono kuwi jenenge. Pamiyatan saka lima tak tutup mergo aku sowan marang kersane anak Prabu Duryudana. Heeh. Mau ning kono sing ana ming Mbah Putri. Do tinggo tunggang-tunggangan cah cilik-cilik. Padhe yo ora ta penging to. Tak penging ning do ngeyel. Malah aku dinaidit. Wis ora usah kakean cangkem kuwi nggo tuku bensin. Kok malah nggo tunggang-tunggangan. Wis mubeng lapangan lor SD kae. Lah iya, ning tak ta penging to. Heeh, tak janjeni tak kon janji. Nek wis rampung kek diretke Kolonjono. Kek dikomborke Polar. Kowe iki aja sak sia-sia karo mbahmu Putri, najan wujude jaran. Nang kene mbahmu sing kudu tok ngabekteni. Lah iya aku ngabekti kok. Lah iya, ra yo gakno. Kaya ora kurang penak, Mbah. Anak kula nang Antasena ing Randu Gumbala padha slamet kamu. Pangestune Siwa Ngawangga, Siwa Karna Basusena slamet kaku, Pakde. Aku ngaturake basaku kae turu. Yo yo, kowe ngaturake bekti lawan wong tuwa, tak tumpuk pangestu tampanana. Yo tak gegem dadekake jimat. Prayoga nggonmu lungguh nang ngarsane Nyai Prabu Duryudana. Kaya wis ora kurang kepenak, Pakde. Bisa geni. Kepiye Pakde Duryudana? Rada sawetara kowe sowan ana ngarsaning pun wombu ing Astina. Janjane ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan ning Pasewakan Agung Negara Ngastina. Kepasang Yogya katuju ing nginu. Dina iki aku sowan ana ing Pasewakan Agung ana ing Negara Ngastina. Iya. Wigatine apa? Cekak aos bloko suta blak kotang terus terang wae, Pakde. Sowanku iki ora saka kekarepanku dhewe, ning sowanku iki diutus dening Wa Prabu Puntadewa utawa Pakde Darma Kusuma. Sowanmu diutus dening Yayi Prabu Puntadewa. Mancen kepara nyata. Wigatine supaya nanjihake menyang pendhita ing Sukalima ana ngendi ta dununge Iwang Pikulun Bathari Sri jalaran Iwang Pikulun Bathari Sri iki dina sak mengko lagi murca utawa oncat saka negara Ngamarta. Mul sing gedhe pangapuramu ya Pakde, sowanku iki ora mbutuhke karo sampeyan, ning sowanku iki mbutuhke karo Simbah Durna ing Sukalima. Jagat Dewa Bathara nek to cetha kaya mangkono. Wawa Durna, kula wonten paringati apa? kula aturi majeng pisuwan paduka rawuh jenganti konten Praja Ngastina. Ingkang wayah menika pun wisanggeni nedya nyuwun pirsa dumateng paduka Bapak Durna ing Sukalima. Oh iya, anakku wisanggeni ngger tak nyaket sowanku ana ngersamu ngger. Iya, Simbah Durna. Tapal suara gempel sumurante hawalah wisanggeni putuku ngger cah bagus. Iya Simbah Durna, aku mbutuhke karo panjenengan. Kowe butuh karo aku? Iya. Babagan apa? Dina iki blaka suta blakotang terus terang wae aku diutus dening Wa Prabu Puntadewa ana ing Pasewakan Agung Negara Ngamarta dina sak mengko. Wa Prabu Puntadewa goleki lan njaluki go pertikel karo Wa Prabu Ndarawati babagan Iwang Pikulun Bathari Sri sing wis murca kurang luwih 3 dina kepungkur saka negara Ngamarta. Mula Wa Prabu Puntadewa utusan kelawan aku nglawan Kakang Mas Antasena supaya dina sak mengko nanjeke karo Simbah Durna. Merga Simbah Durna ki pendhita sing jarene kondang monyor-monyor, kondang lantip, kondang wasis waskita ing Esti ngerti sadurunge winarah. Mula aku tumuju ana ing negara Ngastina. Pak, kowe njur kepiye? Lah mula ngono, Mbah. Wale-wale apa sowanku iki?
mung bakal nyuwun pirsa karo Simbah Durna Iwang Pikulun Betari Sri iki dina iki murcane ana ngendi mapane ana ngendi Mbah naturi paring dawuh wah astagfirullah saruk gempol sumurante Allah nek kowe takon kaya ngono karo simbahmu siji simbahmu ora mangerteni babagan lelakon ning Praja Ngamarta Simbahmu Durna dina sak mengko ora mangerteni kepiye kahanane para kawula sak negara Ngamarta. Para kawula sak negara Ngamarta padha nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung. Kahanane ora karu-karuan negara Ngamarta kenaman pagebluk. Oke sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk tekaning pati kuwi wis akeh kedadiane, Mbah. Mula iki kabeh nek aku ora nanjing karo Simbah Durna ora bakal nemokake ana ngendi durunge Iwang Pikulun Betari Sri. Wis cekak wae bloko suta blakutang terus serang. Nek kowe nanjing karo simbahmu Durna ing saka 5 bloko suta wae ngger wis anggeni. Simbahmu Durna ora mangerteni merga simbahmu Durna iki wis kurang luwih 3 candra ora sowan menyang negara Ngamarta ora sowan marang ngersane anak Prabu Puntadewa. Mula simbahmu Durna ora mangerteni. Lho. Nek ngono kelengguane pendhita Sukaluma minangka pendhita sing jare kondang monyor-monyor, sing jare ngerti sakurunge winarah, sing jare pendhita digdaya kuwi mung kandhek ana ing pangucap, ora mung kok kaya ngono. Ning pancen simbahmu Durna ki ora mangerteni tenan. Wela dalah. Kakang Antasena, nggih. Ki Simbah Durna jare ora ngerteni. Awak tutuki wae, engko sike. Sabar. Nek wis wangkot agek awake bertindak. Awake bertindak. Awake dhewe lagi temandang. Oh lah iya, ning mau rak utusane Siwa Puntadewa, wa Prabu Darmakusuma ora ngongkon. Nek ora ngerti Purbawasesa ana tanganmu karo tangane Antasena. Lah saiki juru bicarane kowe sing temandang juru jotose aku. Apa kowe tegel karo wong tuwa? Tegel wae. Aku ket mau wis nggembul rasa dendam. Aku jane karo Simbah Durna kuwi kepengin dendam ning jare Gusti Allah ki ora entuk jahat karo kewan. Aja waton omong lho, ora waton omong iki tenanan. Simbah Durna ora ngerteni. Ora iki, Kang. Iki njur kepiye? Ha wis digoleki. Pokoke dikedhuk nganti Simbah Durna ngerti ana ngendi dununge Iwang Pikulun Betari Sri. Apa Simbah Durna nek ngono teges mung sing dadi pendhita kondang monyor-monyor kuwi mung kandhek ning pangucap. Nanging kababar dadi kasunyatan jalaran Simbah Durna ndak suwuni priksa ana ngendi dununge Iwang Pikulun Betari Sri wae ora pirsa. Ora mangerteni ana ngendi durung Iwang Pikulun Betari Sri. Ning pancen aku ora ngerti tenan yo, Ngger. Bloko suta blakutang terus terang. Simbahmu Durna ora mangerteni. Wah, lah nek kaya ngene kahanane iki, Bambang Wisanggeni ora nrimake lakone, Mbah. Wah, kowe ngapa malah maju sowanmu? Manus maning jajalan sutaning baune iblis lanat. Lah, sumbar ngono kuwi. Ayo. Sumbar. Ku aku tak njuwatos komplu tak nyewolot ngabruk raine Durna. Kakang Antasena sing sabar. Heeh. Aku tak sing sabar, jare wong sabar iki pacare 5. Kowe aja waton kemlewat ngono. Iki mung jarene kok aku dhewe ya urung nglakoni, makane aku arep jajal sabar men entuk 5. Iki aja sok kaya ngono iki satria ndugal ya ndugal ning ya aja ndugal banget kaya ngono kuwi ora. Wis ge apa perlune? Ha iya. Simbah Durna ora pirsa, ora ya Ngger, ora ngerti tenan. Simbah Durna ora mangerteni tenan. Oh lah dalah. Nek ngono berarti Simbah Durna sing nyingetake Dewi Sri ana negara Ngastina. Ayo, mara gage wenehno Dewi Sri karo Wisanggeni bakal tak aturake marang ngarsaning Prabu Darmakusuma. Ora ya Ngger, ora Simbahmu Durna ki ora mangerteni babagan lakon ning Praja Ngamarta. Nangis. Kok nangis kok buandem watu saka kene ora.
Sabar lho Kang, sabar. Jaremu Wong sabar pacare 5. Simbah Durna nek ngono mau ngapusi anggone Simbah Durna sing jare kondang monyor-monyor ngerti sadurunge winarah. Ngerti apa wae sak isining donya lan sak isine iki mung kandhek ana ing pangucap ning Simbah Durna ora mangerteni tenan ya Ger. Anak Prabu menika kados pundi? Ingkang dados pujung wonten garing astina menika panjenengan panjenengan ingkang kedah saged ngarampungi perkawis menika. Wis sagene kowe kok nesu kaya ngono kok matamu abang. Matamu kuwi, Mbah. Wah, ruang tua matak-matake. Lah sampean yo matak-matake karo aku kok. Kowe kaya ngono adrek kaya ngono to, Ger. Simbahmu Durna ora mangerteni tenan. Nek ngono apa kelakon aku wani karo sampean. Wah. Jan aku ora mangerteni tenan. Aja takon dosa wong tuwa, ana wong tuwa tak larak lho, Mbah. Sip, sip. Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten maring dawuh. Kenging menapa malah impen kula sajak numusi. Yung ngalah, yung ngalah. Kok kanane kaya ngene iki. Oh, Kakang Durna mau niku jan-jane sampun ngendika nek werdining pasumpenan menika ingkang panjenengan lampahi menika mboten sae. Nanging kagem ngreripih panjenengan Kakang Durna ngendika sing mboten sak beneripun. Kakang Durna ngendika nek panjenengan badhe antuk wujudipun Wahyu Purbawikalpa. Ateges Bathara wau namung samudana. Bathara kala wau namung atur dura. Inggih kasinggihan mekaten Ger Jagat Dewa Bathara. Ora ana gunane matah pujangga ning negara Astina. Isane ming ngapusi, isane ming ngatur dura karo anake Astina. Kene iki njaluk iku pertikul sing dadi werdining pasumpenanku ya apa? Kok malah ming diomongi entuk bakal entuk Wahyu Purbawikalpa. Wahyu Purbawikalpa telek. Wong tuwa ora kena jagake. Gunane apa sampean lungguh teng negara Astina? Gunane apa sampean lungguh teng kursi patih? Nek mung sing jagake ming cangkem-cangkeme tok. Tumeli sampean Kakang Prabu Karna ing Amangga. Gunane apa sampean tak patah dadi Senopati? Nek ana perkara kaya ngene ming meneng wae ora gelem tumandang. Nek ana kaya ngene carane iki Duryudana wegah ngurusi praja Ngastina. Ya ngalah kok malah griwikan dadi grojokan kahanane kaya ngene. Anak Prabu Duryudana duka yayah sinibi mergo Kakang Durna atur dara Kakang durung ngapusi karo anak Prabu Jaka Pitana. Weladalah anak Prabu Karna sajak sepat klebat lakune mlayu metu malah ngawe para sata Kurawa ing Kartamarma. Wonten dawuh Paman. Kurawa satus nggelar baris ngragit baris ngundurke wisanggene karo Antasena. Nuwun statem dawuh Mangkat dina iki gare. Wah! Waduh!
kowe wani karo Yang Maisa Kalima. Nangis kono. Wong tuwa ora duwe pakarti, ora duwe tata krama. Aku ora duwe pakarti kok endi. Sampeyan wis ningatake Wang Piklum dari Sri. Ayo. Ayo tuduhno. Tuduhno ora kelakon mbok tuduhke aja takon dosa. Ana wong tuwa tak plosoro tendang kontalada. Kakang Durna ya kene. Wah, lole ketewasan Cipate. Drarak pirsa wisangri sing pun nglarang kula ket wau. Kula dijatasi, kula dipulasara. Napa kedah ngebyaken barisaning para Sata Kurawa? Ah, mesti mawon kalah wong kula we kalah. Wah, niki golek pitulungan Cipate, golek pitulungan. Iya tak dereke Kakang. Tuti lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya purun nanggana magawe gelare hang piye ni Durna ngajar Kang terus ora kecandhak dheweke mlayu adoh mergo tak tendang kontalada. Waduh kanggo nek nganti ra kecekel sing diseneni Bapak Werkudara aku. Lho lah kepiye? Weh. Sing diseneni Darma Kusuma mengko aku, mergone aku wis diutus karo Darma Kusuma. Aku ra ya wis diutus to. Awake dhewe iki wis didhawuhi supaya takon karo Eyang Durna. Nek Eyang Durna ora ngerti Purbawasesa nang tangane awake dhewe kabeh. Eyang Durna arep dikepiyekke wae awake dhewe duwe wenang. Lah ngono kuwi setuju aku. Ngono kuwi aku sarujuk mesti wae Siwa Karna ngawangga ngawe Kurawa 100. Lah apa iya? Lah kae lho delok. Rantak-rantak barisaning para Sata Kurawa kae tumuju menyang kene Kakang. Kagyat risang kapirang nangkul kinempit-kempit. Dro sangrektaning bawana. Wela dalah enak ketok Kurawa 100 tumuju rene. Wis dinteni kene wae nek apa-apane tandangi bareng-bareng niki. Lah iya Kakang aku sarujuk karo sing dadi panemu. Keparat ngaglang bergagah iki bocah-bocah bayi wingi sore wela dalah. Tak kira sing sowan menyang negara Ngastina kuwi ming wisang gene karo Antasena jebule Gatotkaca lan Antarjaga nututi. Dasar para nyata Siwa Kartomarma aku ndereke ngeturke kamping-kampingi Dimas Antasena lan Dimas Wisanggeni. Iya. Pancen kepara nyata Siwa Kartomarma wela dalah. Ora basa kabeh karo aku lan duwe tata krama karo aku. Gunane apa wong iki wis termasuk rombongan ndugal warisan.
Bener. Ayo Pakde Kartomarmo rene arep ngopo? Ngerangket karo kowe. Ngundurke karo kowe. Kowe iki wis diomongi karo Bapa Durna sing saknyatane nek Bapa Durna ku ora pirsa lan ora mangerteni ana ngendi durunge Wang Pikulun Bathari Sri kok kowe sing ngeyel. Kok kowe sing njaluk keterangan sing gumathok apa kowe iki ora krungu piye? Nek le krungu ki krungu. Ya meng aku cubriya karo Simbah Durna, cubriyane. Simbah Durna aja-aja gek mengko sing nyingetake karo Dewi Sri Ora bakal kaya mangkono. Bapa Durna ora pirsa lan ora mangerteni lakon sing ana negara Ngamarta. Mula nek kowe kenek tak kandhani kowe kabeh bali yo kene. Mumpung aku isih ngeman karo nyawamu. De, piye? Tak omongi ya. Simbah Durna iki akeh ngapusine. Ayo to. Aku dhisik tau diapusi Simbah Durna pas dek jaman usume otruk. Kakang Antasena ku malah ngandhake sing ora-ora. Ora iki pancen tenan Simbah Durna ngapusi aku. Dhisik bandare aku. Lah kok malah karo Simbah Durna ki aku diapusi, aku kalah modal. Jebule kono ki gawe cara liya, srana liya sing aku ora ro. Kuwi lho. Tandha bukti nek Simbah Durna ki lono ngapusi. Mula sepisan wae menungso ki nek ngapusi sepisan ngomong ngapusi, ngomong ping pindho meneh arep kuwi tenanan ora bakal percaya meneh. Mula kuwi wong ki aja sok kulira ngapusi. Mundhak engko tetel kapercayane wong liya karo awake dhewe. Pancen bersing dadi ature Kakang Antasena. Ning kowe nek manut karo aku kowe bali wae ora sandadak goleki durunge Wang Pikulun Bathari Sri nanjeke karo Bapa Durna. Ora bakal bali. Sesuk ora bali lan saiki aku ora bali. Bali ku nek wis entuk keterangan sing gumathok lan sing cocok babakan Dewi Sri sing mapan ana ngendi. Welah dalah keparat. Bocah ora nggugu diomongi. Njur nek ora nggugu piye? Apa kelakon kendharat tangane Kartomarma Maju jangkah ora bakal tak tinggal loncat. Lena pangendamu tak tebak dadamu kelakon rondo bojomu Singalena prapteng lalis Pakde Kartomarma. Aku tak maju ya Kang. Maju.
Hus. Ayo sambato yo. Matro. Oh. Aduh. Sambato gede. Hus. Sadang. Hus. Oh. Oh. Ayo. Aku arep bocah cilik arek rasa. Garut Koco Paman Sotomo ayo kersa bali napa mboten Begawan durung mangulungke arep tak takoni ana ngendi Driwang Biklum Dari Sri welah dalah wis sanggeni lan tunggal-tunggalmu kabeh gelem bali ora wis ora bali saiki ora bali aja takon dosa lakon mati dening Sotomo jajalan oh mati ah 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 bah hos oh iya ah wahai wahai oh. Hoi. Oh. Sotomo mundur inggih. Mungsuhmu mangsa kula Gatotkaca. Lho. Jebul ora mung wisanggeni karo Antasena inggih kasinggihan mekaten kula kalah sinuwun kula kawon kula semanggaken sak mangke wisanggeni Antasena lan putra-putra Pandhawa sanesipun ngamuk wonten negara Ngastina wilah dalah edan keparat nyokong ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati raja kang ngepul ratu Kuntaputa maning katong manus maning jajalan sukertaning bawuna iblis lanang wisanggeni Si wong Karna Basusena ing Ngawangga kepiye? Kowe gelem bali apa ora? Mumpung wakmu ing Ngawangga iki isih gelem ngelikke karo kowe mumpung aku isih ngeman karo nyawamu. Kowe bali ora usah dadak nyuwun pirsa karo Bapa Durna. Babakan ana ngendi dununge Wang Pikulun Betari Sri. Bapa Durna babar pisan ora ngerti ya, Ngger. Bapa Durna ora mangerteni. Lan Bapa Durna ora pirsa. Sebabe apa Wang Pikulun Betari Sri oncat saka negara Ngamarta lan ana ngendi papane mbel gedes kabeh mung telek wisanggeni ora percaya ayo aja takon dosa aja ming sampean sing maju Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kon mepeki kridane wisanggeni wela dalah bocah ngedan
bocah ngeyel tenan iki. Ayo. Aja ming sampean iso kabeh wadyabala Kurawa. Ngawangga. Ben ngebyuki lan ben ngruyuk wisanggeni. Mangsa brengene iso mateni wisanggeni tak sembah dalah mamu 20 taun wela dalah. Bocah wangkata nek gelem bali aja takon dosa. Tampanana Kyai Kunto ora mati dening aku aja takon dosa. Piye ni? Wis Kang aman. Amane. Awake dhewe saiki ayo ngorak-arik ngrusak negara Ngastina. Lah ngopo? Pancen Begawan Durna ora iso nuduhke ning endi durunge Wang Pikul Bendari Sri pertapan Sukalima sing diobrak-abrik. Ya wis aku manut sing dadi karepmu. Wong aku rene iki gur nuruti karepanmu. Lah iya. Wong janjane awake dhewe iki ora diutus karo Siwa Puntadewa. Lah iya. Ya ming tak ngerti lelakon ngamarta sing konsatan Wang Pikul Bendari Sri tumune awake dhewe menyang tumuju menyang negara Ngastina ming mergo sengit karo Simbah Durna. Lah iya disengeni Bapa Werkudara ora ngurus. Lah iya. Kekarepe bapakku tak waneni. Wong diandani sok ndendeng ora sebene. Wong tuwa kok guru. Bangun miturut wae. Manggrakon Antasena ora mangkat dupandasmu. Apa nek kaya ngono kuwi sayang karo anak. Antasena tukoke udut. Bareng turah. Jujule meng turah 5.000 sing dadi saut. Aku karep meng ngeteng raketang rong lencer iki ya perlu anggere jaluki udute wi ra entuk mongko udute iki meng dados oleh kemlintir ra sebene. Satria Jodipati kok udute meng dados. Kowe ora masalah, kadang kula sok nglindring. Kok nyekek mbako kuwi kowe ora ngerti loro omahku kan mbakone to. Lah iya. Lah iya wis diirisi bendina. Angger wis kocap ra iso tuku udut. Kuwi aja Pak kuwi mbakoku kuwi rong tuwa kuwi rong mateng. Ben selak pait cangkemmu kuwi tak yo tak ngono. Iki nggo ngulur wektu ya ni. Lah iya. Iki nggo ngulur wektu jagongan ngene iki wae. Lah iya hitung-hitung gara-gara. Lah iya. Ana pamundutan apa? Iki mau akeh. Aja ngono kuwi ngrusak pakem jeneng iki ora. Ya wis ayo ngobrek-abrik negara Ngastina. Yo tak derake Kang. Ya wis ngobrek-abrik men murat mari sisat. Ora ngono ku Durna guru ngapusi wae gaweane ngapusi aku ora legone ora ngerti. Wis gamelane wis muni. Mangsuk mengadri luwih umbawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengkoto dhisik patih sunya sekti sawetara sira ingsun piji sawanira ana ngarsaning pandraning ingsun mesti wae gawe kaget sawanmu tak caketake dina iki patih sunya sekti ndonamit pasang limantabe tinebena kula dulu demawaing tawang tuwang
linepat ing tolak manu sinuwun wanter sabda teng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan ing jawi sanget kuwata sing manah kula bebasan pindoro ning salampu pinanjring alun-alun kumitir acarok mares ing sareng wonten ngarsa paduka penggalih kula menika tebih saking ras kemarasan sinuwun kawula niki paduka diwaji sembahan kula ngawi dhateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan wonten paring damel punapa sarta jengandika nglempaken sanggening Purwadya Bala sarta Pranayaka Punggawa wonten pasewakan agung ingkang badhe kelawan adat ingkang sampun mriku kawula niki yo mesti wae kaget sowanmu tak awe ning sakurunge padha harja sak matamu wilujeng sawanipun ingkang abdi kepatihan sak mangke wonten ing praja ing atas angin menika mboten langkung ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep putu patu Gusti Sang Nata sinuwun Prabu Ataswara sinuwun ya ingsun tampa sira ngaturake bekti lan panjenengan ingsun wis dak tampa ora pangestu ingsun tampanana matur sinu Sekti inggih kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan amawahono kabagyaning gesang kula sinuwun samangke jengandika ngawi sanggening Purwadya Bala menika wonten wigatos menapa sarta bandhi paring rembag menapa menawi ingkang abdi menika lepat dedosan menapa ingkang kedah kula sandhang kula mboten badhe swala lajeng menawi jengandika badhe paring ganjaran dumateng ingkang abdi kepatihan lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken dumateng ngarsa paduka Gusti Sang Nata sinuwun Prabu Ataswara sinuwun kula aturi paring dawuh mengko to dhisik jeneng ingsun nedya mbageke kelawan Ki Lurah Togog wela dalah sangka kesusu kula nganti kula menika mboten emut nek enten mriki niku enten Togog alih bilung ya lungguh Kang Prayoga nggih sampun mboten kirang prayogi Togog Catugara padha slamet sak sawanira ngarsaning panjenengan ingsun Togog nuwun amin pasang limat tabi sinuwun jenebena nglodhuri dumawing tawang-tawang linepat ning tolak manuk manuk linepatno ing tolak manuk ora manuk udu manuk udu wantar sabda paduka miji dhateng wiswanipun ingkang abdi pun Togog pun Catugara pangestu paduka wilujeng sowan kula sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ingsun tampa pangestuku tampanana Togog nggih kula pundi jimat bilung sara wita padha slamet tekamu to pangestunipun sinuwun Prabu Ataswara wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa pangestu tampanana oh inggih kula punika jimat paripih ndayan kasantosan ngono gek dumadang ngono sik lah iya ora usah ganggu gek dumadang liyane dumadang kejaba ketrut ya gender kudu main terus nggo melancarkan pencernaan lah iya wonten wigatos menapa sinuwun nggih sinuwun wonten wigatos menapa jengandika nglempakaken sanggening Purwadya Bala sepisan aku ngaturke panuwun ya Patih lho panuwun sebabipun dene panjenengan ingsun Prabu Ataswara iki madeg nalendra ning atas angin ki iso dadi brawira kaya ngene iki ndak lakoni ijen tanpa ruang tanpa kanca tanpa sedulur tanpa sanak kadang kabeh kuwi mau ming merga Prabu Ataswara sing anggone tetek tangguh tanggun titen lan tengen nggih lajeng yen to tanpa sak biantumu mesti wae ora bakal kelakon mergo kabeh kuwi nganggo mlaku lha nggih menawi sak mangke paduka menggalih lepat ingkang abdi kepatihan lepatipun wonten pundi kula aturi anyendu dhateng ingkang abdi kepatihan pun Sunya Sekti sinuwun iya to pancen temandangmu ana ing negara ngatas ngene iki wis apik jeneng ingsun ora bakal ngendika apa-apa bakal babakan sing wis mbok tindakake ana ing negara ngatas angin nggih kang angka loro wigatine aku nglumpukke para wadyabala para kawula lan para nayaka punggawa mudhune menyang para pamong iki ora ana liya wigati aku mung bakal njaluk igo partikel babakan aku sing duwe gegayuhan ya kuwi aku kepengin mengku sujining wanita minangka prameswari sing nyandhing keprabone Prabu Ataswara ning negara ngatas angin iki
Patih Sunya Sekti. Wela dalah. Kula nuwun sewu kok jenengan menika nyuwun pirsa dumateng ingkang abdi jalaran kula piyambak menika kemawon dereng rabi. Aestu kemawon babakan wanita panjenengan ingkang abdi kepatihan menika dereng mangertosi sarta mboten pono. Mula kuwi aku nglumpukke Pamong Agung ya kuwi Sitagok ya Citatugara karo Mbilung Sarawita. Supaya dina sak mengko menehi go pertikel munggah piyaku sing duwe gegayuhan. Oh, lha nggih pun. Samangke kula badhe njawil dhateng Puntagok. Ya ya. Gok. Nun wonten dawuh Gusti Patih. Sinuwun Prabu Ataswara nimbali karo kowe. Lho, napa kepareng badhe maju? Yo. Waduh, mboten sah sinuwun. Kula niki mengkere. Kula dinae coklat men alhamdulillah. Mergo biasane kula niku tuku dhewe. Lah iya, lah nggih. Tuku dhewe terus kula ngehke kasire. Karang ayu banget ya kasir. Kowe iki senengamu ora wis entuk kaya ngono kok isih golek liyane. Weh, wong ki ora cukup siji kok. Kok ya aja kaya ngono. Disabar-sabarke menti 5. Iki aku latihan sabar iki men entuk 5. Ya pamrih ngono kuwi. Kowe iki aja kaya ngono. Ora aku ya mung ngomong. Lah iya. Wonten dawuh sinuwun. Togok Wonten paring adabu. Aku kepengin mengku sawijining wanita sing nyanding keprabone Prabu Ataswara. Lah kula mung saged ndongake nek pancen iku sing jenengan gayuh mugi-mugi saged kasembadan. Ora to mengko dhisik. Wanita kuwi ndak impekake 3 hari kepengker utawa 3 dina kepengker ana ing malam Sukra kasih. Jenengan ngimpine wanci napa? Tiba wanci puspa tajem utawa kadoro dasih. Waduh. Yen to kaya mangkono kuwi ateges bakale kasembadan to, Gok. Lah nggih. Kula nggih percaya ning niku ming kembanging wong sare, impen niku kedah. Impen niku mboten kedah dipercaya. Dadose percaya saged, mboten percaya nggih monggo niku anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ning wanita kuwi mau wis kepareng ngaturake tresna kelawan aku. Welu. Lung. Kok ora lumrah. Ora lumrah sebabe Ana wong wedok kok sing ngaturke tresna karo wong lenang. Lah kewalik. Dong iki sing lanang iki sing menyatakan cinta. Dadi arep sak arane arep sing wedok ki ngerti nek sing lenang ki seneng karo sing wedok ki cukup diam saja. Mergo wong wedok paling ora ya nek ngerti disenengi ngono kuwi meneng wae mergo arep mengutarakan ki malu. Lah iya. Nek sing lenang ya njur wani kendel ngono kuwi lagi. Lah iya, Mesti dadi. ya. Tanggaku kok tuh sapa-sapa. Sapa Bul? Wis oleh nomere wis santai kowe. Ya. Heeh. Usum watuk lung. Usum watuk. Lah niku janjane sinten? Jenenge sinten? Omahe teng gang nomor pinten? Teng perumahan pundi? Ora kaya ngono to lung. Aku ki takon tenanan. Kok gek teng Jalan Kapas. Walah wis bebayani nek ngono kuwi. Udu wong udu wong wedok asli. Kuwi ora mung wujuding titah swantah to, Gok. Lah terus napa? Napa bangsaning jim lelembut? Ora ning kuwi salah sawijining widodari. Waduh. Lung, tresna karo widodari. Ya men. Widodari ki ateges ki titah biasa sing pasoryane ngedapi-dapi tanpa beda kaya widodari. Ayune ora sebene kaya tanggaku kae, Gok. Lah iya. Ning iki kepiye? Ya wis diomongi. Waduh, jenengan tresna kalih widodari. Iya. Jroning pasumenane panjaning sun widodari kuwi mau wis kepareng ngasake tresna kelawan aku. Tumuli aku gandeng widodari kuwi mau tumuli manjing ning pagulingan. Waduh. Manjing pagulingan, Gok. Ya. Kok aku dadi ngantuk ya? Dadi eling wong omah. Eling wong omah. Aku tak mulih dhisik kok. Ngapa? Aku ngantuk Kowe iki senengane krungu kata-kata kuwi kok njur kepengin. Kepengin. Aku wonge penginan kok. Lah iya Ki kon ora tak lebokke kulkas melenyek ning kene.
Panase ra sebene. Lah iya. Niku pun kepareng ngaturake tresna kalih sampean. Iya aku uga wis kepareng ngasokake tresna kelawan widodari kuwi mau. Tumuli aku karo widodari kuwi mau mbangun bebrayan nanging eloke bareng aku wis gandeng tangane kok malah aku tangis kok jroning nendraku. Wah, itu namanya pahlawan kesiangan. Pahlawan kesiangan. Rezekine Niku kula nuwun sewu nek jenengan kepengin gayuh Betari Sri luwih becik kemawon nek ndahar atur kula mang murungke mawon. lho sebab apa aku kon murungke sing dadi tekadku? Mergo Betari Sri kumpul nenten sing kagungan nek dereng wonten sing Kagungan kemawon mboten masalah. Ning gandeng pun enten sing kagungan paripaksa jenengan kedah mundur teratur. Kok wedi nek jenenge keplok tangan sisih. keplok tangan sisih menika ateges Jenengan tresno kalih Betari Sri ning Betari Sri mboten tresna kalih jenengan. Niku mbebayani niku namine mencintai tak dicintai. bertepuk Sebelah tangan. Ngaten niku carane. Gur makbung. lah iya Ora muni gur mak ketaplek. ketaplek ki muni ya lung Apa iya? lah iya niku nggih nggih monggo nek jenengan ajeng nekat nggih monggo kula sumanggake jalaran derajat kula niki ming batur pangembating catur mung saged njurung pamuji ming saged menasihati Ming saged ngomongi ngelekke nek ana tumindak sing kleru jejeke apa wajibe ngelekke. lah iya Pun mangga ning luwih becik mangwurungke mawon kula nuwun sewu mboten kok nami ngina mboten kok nami ngembe kula lan kalih jenengan niku derajate ming titah sewantah lah Dewi Sri niku derajate dewa titele menika dewa lah nek sampean tresna kalih Betari Sri. nek Betari Sri mboten Tresno kalih sampean niku mengke sing keloro-loro malah sampean. mengke malah sampean ming kalimpur kalih Betari Sri Sing sengsara mboten ming sampean ning sing sengsara nggih kawula sampean kelebu kula kalih togok niki ratuning gerus merga ora ditampa tresnane. Terus kuru awake saya lara. heeh Terus modar. Aku kan melu sapa golek juragan anyar meneh. kowe iki aja mujek-mujekke kaya ngono tolong Atrimo adol kaos. Aku adol gayur urung payu kok lho. Anu gap. ayo dinggo sok sura Lah iya mongko nduk jati kabeh ora ana sing maoni. Wis tak tawake karo dalang saka Katongan kae. sapa Pak Sumar. kowe kira kaya ngono Sing kagungan sapa? nek riyen niku sing kagungan niku Bathara Wisnu. Dewaning katentreman lah ning sareng dipisahke kalih kewajibane Bathara Wisnu dadi dewaning katentreman Dewi Sri dadi dewaning boga duka nek sakniki kagungane sinten mbok menawi Dewi Sri sak menika jomblo. Lah menika mumpung wonten ati ingkang kosong, mumpung wonten ati ingkang luang, kula aturi nembak kemawon saking mriki. Gadah nomor wis ape ta? wong ora dikai kok Oh lah iya. Kapusan. lah iya Lah iya. Niku nek ndah atur kula mending diwurungke mawon. Togok lun tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. nggih Nek wis tresna sing aran katresnan sejati kuwi ora bakal iso dituku dening apa wae. Lan ora bakal iso dijoli dening apa wae. Lan tembung tresna sing abote kaya wong nyangga bumi kuwi mau yen ta ana wong sing ora kasembadan nggayuh katresnane kuwi mau ora wurunga trima ora nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan. nggih pun monggo pun intine kula pun ngelekke nek sampean boten kenging dilekke nggih pun monggo Mula kang saka kuwi Patih Sunya Sekti kula wonten bareng adawuh derekno laku ning Panjenengan ulun tumuju ning pertapan pring Cendani. nuwun sewu pertapan pundi Pertapan pring Cendani. lho lajeng napa
Marga Iwang Pikulun Bathari Sri dina iki mapan ana ing mertapan mring Sendani. Waduh. Niku lak pertapane Kang Rama Begawan Gembung tanpa sirah ta. Niku rak namine mengke malah saya ngrekoso mergo nek nganti mengke konangan Begawan Gembung tanpa sirah ingkang Rama sampean mengke jenengan malah didukani mengke ditundung saking omah. Nomor WhatsApp dihapus. Nomor WhatsApp tanggaku ora mikir liya-liya. Lah iya. Nadyan tayune kaya ngapa nek sing wedok ora seneng karo sing lanang ya padha wae. Lah iya. Nggih pun mengke nek ditukani kalih ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah kula mboten melu-melu. Patisunya sekti Wonten paring dawuh. Tut Murya lakune panjenengan ingsun lumayan ana ing angkasa tumuju ning pertapan mring Cendani. Oh nggih, ndherekaken Jengkar Paduka Sira Prabu Antaswara. Kanggo kepiye nasibe ya lampuh rawurunga kengku ming mudar awake dhewe kelangan juragan. Heeh. Prayoga bali mulih wae ya kok stan kaos ora enek sing nunggu enek lah. Lah iya enek. Wis ayo ditunggu ya ndak sak konangan sapa-sapa Kang. Lah iya. Rasah juga. Mendalun tata tramsilan ira ngaca makan astalira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta
Dong dedian kala rudha Mas Patih Raja Dewagu Ataswati inggih anakku Cahayu. Gawe kaget penggali bapakmu kowe sowan tanpa tinimbalan mongko ora kaya adat sabene. Kowe kadang tak timbali wis ora gelem mara lah kok iki. Kowe sowan ana ngersaning bapakmu ana wigati apa? Nuwun sewu menemban. Saderengipun ingkang dipun kanthi dening Gusti Ayu Antaswati menika ingkang abdi. Lah mbok yo watuk sik to Mbak Yu wis aku tak matur. Ora sah mengko ndak beda perkarane. Ya mban matur sing tetela. Dinten sak mangke menika Gusti Ayu Antaswati kepengin ngutaraken pengin matur marang ngersanipun paduka penemban Gembung Nanmosina. Sak mangke wonten gegrundraning manah ingkang den sedya dening Sang Gusti Ayu Antaswati. Monggo Gusti kula aturi matur ngersanipun ingkang bapa pun Begawan Gembung Nanmosina. Ditambani nggih niki pun kula ombeni super tetra. Nanging rikleng dugi riklenggan sak menika dereng mantun. Super tetra ki obat goreng kok ya diombe to Mbak Yu. Apa beda tadi beda wae. Nah nek ngono ora padha. Lah iya. Kae swara apa? Swara sinden. Kok suarane pating ketaplek. Pating ketaplek sendale. Duk kicing jorok-jorok kuwi. Jaluk dipantak cempala. Mengko dhisik kowe menengon dhisik. Aku tak ndangu karo anakku Ataswati. Ataswati anakku Cahayu ana wigati apa? Rama kumbung tanpa sirah. Sewu-sewu kaluputanku aku sowan marang ngersamu ya Rama. Ya ora dadi ngopo. Ature mban kuwi mau kowe duweni sedya. Pancen ya Rama, merga saurunge aku kepareng matur 3 dina kepungkur aku ngimpi diladeni swijining priya. Waduh. Apa kowe ki ora ngelingi? Apa panjenengan menika mboten ngelingi nek panjenengan menika tesih kelas 6 SD? Kok pun ajeng cinta-cintaan menika. Sing kakung umure pinten? Kira-kira lairan 97. Waduh. Keduan. Kaya ngalap karo cah cilik senengane iki. Ora dipolo bapakne. Gila wis gepuk-gepuk kendang. Ngatoske driji wis ora usah dipikir. Aku ngimpi diladeni sewijining satriya ndak takone ngakune Raden Prabu Kesuma. Raden Prabu Kesuma. Raden Prabu Kesuma. Iya, Bapak. Raden Prabu Kesuma wis kepareng ngaturake tresna kelawan aku uga nampa sing dadi katresnane Raden Prabu Kesuma. Mula ora lega rasane atiku yen to ora nyanding bangun bebrayan karo Raden Prabu Kesuma. Bangun bebrayan, bangun urip, bangun bale wisma karo Ataswati Bapa. Mandita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajabing tawang susah angin ngendi nggone.
Wela dalah Ataswati piye Rama apa kowe ra ngelingi yuswamu sing isih mudha tumaruna iki durung wayahe yen to kowe rabi durung wayahe kowe bangun bale wisma nanging popo aku wis padha-padha tresna karo Raden Prabakesuma mengko dhisik imben kuwi mung kembanging wong turu gek ming kowe ming nglindur kowe ming ketuntu mergo kowe bar ndelok film ora mban ora aja maton ngarani wah wong kula nate nyuwun drakor kalih jenengan aku yo tau njaluk ning drakor Jepang drakor Jepang iki kepiye ceritane wis beda Mbak Yu nanging aku karo Raden Prabakesuma wis padha-padha tresna bapa waleh-waleh apa sowan kowe iki njaluk karo bapa Begawan Gembung tanpa sirah supaya dina sak mengko golek ana ngendi dununge Raden Prabakesuma bapa wela dalah gere linga kowe iki isih yen to dipetung kowe kuwi isih bayi wingi sore urung wancine yen to mbangun bebrayan nanging papa tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi nek nganti aku ora kesempatan nyanding Raden Prabakesuma aluwung aku nganyo tuwuh ngendhat tali murda lampus dirara nyumurupi glaring jagat esming rembulan bapa wela dalah anakku ya Hong Tejan kula Rudha Mas Patih Raja Dewaku ya panjalukmu tak sembadani ya tak turuti nggir iya bapa matur nuwun tumuli mangkata dina iki wala dalah ana bocah kok ngangkon ruwong tuwa sak geleme dhewe dumeh terus ndiyange kok lairan 97 tumpakane miyo ungu rana-rana ngulon ngetan nyunggi jaepong sapa yang iki kok diberi penjaepong laporan rombokne mangkato dina iki popo rasah kesuwen ya njaluk pamit tungakno aku iso nemokake Raden Prabakesuma nggir iya popo nderekke jengkal tindakmu ngati-ati popo ya nggir Gusti ayo. Nah iki watuk tenan iki. Watuk tenan kok digelirke. Ora aku saiki wis ora nyekel. Tanggul kabeh. Butuh duit. Yo. Yang minat 700.000. Full set. Kowe iki malah tawa apa? Tawa barang. Wonten maring dawuh menapa Gusti Ayu? Mban wonten maring dawuh. Gandeng ora wurung ngomong apa-apa Begawan Gembung tanpa sirah. Wis tindak golek ana ngendi dununge Raden Prabakesuma. Nggih. Taman Keputren Resik ana. Waduh, siap wis siap wae.
mengko ayo ndeleh kamera engko ngapa lah engko nek Gusti Ayu kowe aja sak neka-neka wis ora apa-apa HP-mu dicas tinggu nyuting mengko ning Taman Keputren iki aja sak neka-neka aja sak neka-neka eling umurmu ki wis tuwek kowe iki putumu wis 3 waduh ya ora ketang ming direkam suarane wes iki aja sak kaya ngono wis ora sah kakean gunem sing tanpa guna mara gage resi ana Taman Keputren oh nggih ngestaken dawuh Gusti Ayu nyuwun pamit madal panjenengan Wo aki omongan kok wis ngentut bergegek ugek sak dulita mel den london sewu panjenengan mriku sinten kok merpeki kalih kula panjenengan mriku satru saking pundi sinten kekasihipun Raden Siwa Semar kok sampean nyeluk kula Siwa napa kula tepang kalih sampeyan Siwa ditepungake wanjen Siwa Semar urung tepung karo aku atmajane Rama Arjuna atmajane Kanjeng Ibu Betari Supraba aku Praba Kusuma Kak Siwa Ndara Praba Kusuma putrane Ndra Janaka sing patutan kalih Betari Supraba oh nggih kula emut duk nalika semanten ingkang Rama madeg Nalendra teng Kayiwangan dipun wenangaken gayuh widodari seketri kurang sawiji den iya Siwa lanjur wigatosipun napa kok njenengan mrebeki kalih kula Siwa Semar mangerti aku diutus dening Kanjeng Ibu Betari Supraba supaya dina sak mengko ngawu-awu Sudarma golek yana ngendi durunge Rama Raden Arjuna Siwa Semar nek njenengan madosi ingkang Rama Ndara Janaka kula pun ngertos nika niku bendara kula nika niku mampane teng negari Ngamarta ora usah suwe-suwe Kak Siwa ayo derekno aku menyang negara Ngamarta aku bakal suwita nglawan ngersaning Rama Arjuna mengke riyen niki bakal enten dayuh sing dugi mriki sapa kula piyambak mboten mangertos piyambak prayogine dintosi mawon den mare den prayetna sumuriris kinarya mangset pindha kumbang anget saping tawang
susu angin ngendi nggone miang kali ing kangkung beksimi ber ana pandhita buta iki sapa Raden menawi jengandika nyuwun pirsa kalih kula nderek tepang kula menika pandhita ing mring cendhani para begawan gembung tanpa sirah begawan gembung tanpa sirah inggih Raden ana wigati apa mrepeki kelawan aku nuwun sewu menapa jengandika Raden menika Raden Prabu Kusuma iya dasar kepura nyata aku Raden Prabu Kusuma wela dalah menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang dipun aturaken anak kula pun atas wati anggenipun sanget gandrung kapiandhem lawan jengandika Raden Prabu Kusuma supados sak manggile lalono sukulan penggalih jengandika Raden Prabu Kusuma kersa kula boyong dhateng pertapan mring cendhane kula dhawuhaken dening anak kula pun atas wati gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang maweh gandrung begawan gembung tanpa sirah njaluk pangapura sakurung yen to pancen karepanmu kaya mangkono sing gedhe pangapuramu aku urung iso minangkane mergo aku duwe kewajiban yo kuwi aku kepengin ngawu Sudarma golek ana ngendi drunge Rama Raden Arjuna saturing Madukara panengah Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu aku urung iso minangkane sing dadi karepane anakmu lan sing dadi penjalukane anakmu sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan menyang pertapan mring cendhani wah slak modar anak kula ingkang gandrung lawan panjenengan menika prasasat sampun ngiklasaken dhateng pejah gesangipun mila Raden Slilanana sukulan penggalih jengandika kersa kula boyong aku ora iso begawan gembung tanpa sirah aku isih duweni kewajiban menawi jengandika mboten kersa kula ingkang badhe meksa dhateng panjenengan mangsa burung arep meksa karo aku saut mangsa burung kepiye kae waduh truk Ndara Prabu Kusuma disaut pendhita buta wela dalah iki nek ora awake dhewe sing ngetutke ora bakal kecandhal Wanodya yutama ngambar arum ing kusuma apa begawan gembung tanpa sirah kepiye kapul kausanamu anggonmu golek Raden Prabu Kusuma aduh Nger aku njaluk pangapura sing gedhe pangapuramu aku wis kekalangan malaya mider ngubengi jagat nanging ora ana sing mangerteni ana ngendi drunge Raden Prabu Kusuma malah aku wis nampa kabar yen Raden Prabu Kusuma calon mantuku wis ora ana kepiye apa ora ana ya wis tekaning pati aduh apa
Arjuna sumobang iwang Aruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kini tunga lingkung lir sing pini panso Bapak toke ngayam bono manguwo ing bagakan senengane bapak iso ngapusi jare wis tekaning pati kok wong enek kene hehe apa njaluk ngapura cahayu anakku senengamu sok ngapusi kaya ngono kuwi aku gah kon percaya kowe meneh Begawan Gembung tanpa sirah piye Raden apa iki atmajamu Ataswati iya Raden kuwi anakku Ataswati Wila dalah ngerti kaya ngene aku mesti wae mau-mau ora bakal nolak. Wes. Boyo iki, boyo dengkulmu. Katak sini. Ataswati wonten dawuh Raden, madhepurine aja mlengus kaya mangkono. Aduh Raden, Raden Prabu Kesuma Prasasat. Anggen kula ngentosi dhateng panjenengan menika katitine ngenteni sleming Palawa ngabus kumambang ing Sela Kresna Raden. Iya. Apa kowe tresna lahir batin karo aku? Inggih Raden, lahir batin, lahir batos. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kenjang alis risang maweh gandrung. Ing nek pancen kowe tresna lahir batin karo aku ayo kowe bakal ndak suwun monggo badhe kados pundi kemawon ingkang abdi kantun nderek Begawan Gembung tanpa sirah piye ngger cah bagus gandeng aku lan Antaswati wis padha-padha tresna-tresnan trinasnanan anakmu ndak suwun atmajamu ndak suwun bakal tak kanthi awu Sudarma manjing ana ing kancing gelungku iya ngger mongso boronga kono nggonmu bakal ngluwenrah anakku Ataswati ayo derekno pun kakang menyang tumuju menyang negara Ngamarta monggo pangeran kula diraken pangeran gunjang ganjing langit kelap-kelap katon Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon Wirgenjang alis risang meweh gandrung Bopo Begawan Gembung tanpa sirah piye Raden iki dong apa ta iki nek mendem ki rasah ris ombe apa perlune wis kuwi dolopmu ning roh aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan dina sak mengko aku njaluk pamit ngawau Sudarma goleki dununge Rama Arjuna ya ngger ndereke jengkar lakumu muga-muga kowe dinampa paswitanmu dening Raden Arjuna iya bapa
Trinel. Kresna sinayang manglung mintonaken Trinel. Mintonaken triwikramanira. Trinel. Semlidut. Siwa Semar ki ngapa? Mboten napa-napa. Parkudara. Iye. Iki Kakang Semar iki karo bocah iki sapa ya? Takonono, aku dhewe ora weruh. Kakang Semar, Pripun? iki sapa? Niki Ndara Prabakusuma. Lan jenengan kok enten mriki? Sawetara aku goleki murcane Wang Pikulun Betari Sri. Wah. Niki lho Den niki niku atmajane Ndara Janaka sing patutan kalih Betari Supraba. Niki ajeng nampa paswitan saking Ndara Janaka. Nggih lah salah. Arjuna Wonten paring adhawu. iki lho. Iki ngaku anakmu iki tenan apa ora? Mulatmara Sang Arjuna semuya kang kamanungsan kasopranting kaing mungsa. Kleru to. Sapa kowe? Menika sinten? Aku satriya ing Madukara Panengah Pandhu Raden Arjuna. Aduh Rama kula aturi nampi sembah kula aja blawanan ucapmu. Kowe ora isa gawe srana kundure Wang Pikulun Betari Sri bakal tak tampa paswitanmu. Mergo anak Janaka kudu isa ngaturke dharma bekti. Trinel. Sahedan kepripun Koko Prabu? Iki ngatrek-trek bojo rono-rono anake njaluk tok akoni kowe mesti kudu ngaturke dharma bekti ngono kuwi to. Anak Arjuna kedah saged mekaten ning ora kok ngono carane. Kowe iki rasah rabi-rabi wae nek ora iso ngopeni anake. Wah, wis jajano wae. Werkudara ki ora ngawur to. Ora. Jan nyatane kaya mangkono. Kakang Mas sampun kados mekaten. Diawat-awati kae mengko nek nganti kena apa-apa lho. Kukumu lho. Trinel. Tarni. Kepiye Siwa Semar? Wah, lah kula niku bingung kian. Wong nyatane kene wong tresna niku jalaran saka kulino.
Nek boten ngeluna srawung mboten ngeluna gojokan teng manggung mungkin boten waken rasa tresna. Mila saking menika kula aturi paring dawuh kang dedelo lawuhe napa regine pun terteraken menu ngarep. Kowe aja edan. Lah pripun to? Jenengane ku kagungan tiyang sepuh enggal. Begawan gembunan sira ora iso gawe srana kondure wang pikulun Betari Sri. Baleke wae anake. Pongger merep njeluki karo bapakmu Popo Begawan Kembung tanpa sirah piye ngendikane Rama Arjuna aku bakal tinampa pasuwitanku yen to aku kudu gawe srana kondure wang pikulun Betari Sri Wiladara mangertiya Betari Sri dina sak mengko mapan ana ing pratapan mring cendhani ngere ya aku ndak matur supaya dina sak mengko kondur bali menyang negara Ngamarta gunjang kancing langit kelap-kelap katon nerkencang alis risang maweh gandrung sigra mahasing asemun sang Begawan Kembung tanpa sirah tan kala semana munjuk atur marang ngersaning Iwang Pikulun Betari Sri dewaning buka eling-eling pendhita tinampa pangandhastiane kocapuri kula semanten Iwang Pikulun Betari Sri sigra bedol saking pertapan mring cendhani kaela ning jagat gaweaning para dewa papan ingkang linangkungan Iwang Pikulun Betari Sri katon ijo raya-raya subur tandurane Iwang Pikulun Betari Sri wis kundrum yang negara Ngamarta ngere ora usah kuwatir ing penggalihmu kowe bakal tinampa apa kang dadi sedyamu kowe bakal tinampa pasuwitanmu matur sembah nuwun bapa njaluk pamit ya ngati-ati Trinel Tia wis katon padhang kahanane lungguh kae kaya anakku atas swara tak entenake mrepeki karo aku Begawan Kembung tanpa sirah wiladalah ger kowe ora basa karo bapakmu gunane apa aku basa karo kowe nek kowe wis gawe srana kundure Iwang Pikulun Betari Sri mangertya sak temene tresna iki wis abot ndak sandang aku tresna karo Iwang Pikulun Betari Sri wiladalah kowe bali ora usah ngarep tresna saka Iwang Pikulun Betari Sri Iwang Pikulun Betari Sri wis kondur nyang negara Ngamarta nanging aku moto-moto karo tindak Iwang Pikulun Betari Sri ayo ora lega rasane atiku yen to ora nyanding Iwang Pikulun Betari Sri weladalah bocah ngeyel dikandhani ya wis ora kenek tak kandhani tak sebdake dadi ama sing bakal ngerusak tandurane Iwang Pikulun Betari Sri mandi ucaping Begawan Kembung tanpa sirah bocah ki nek wis ngeyel kandhani manti ucape Begawan Kembung tanpa sirah ya
dadi walang sangit mangewu cacaya kae ra sebene ning nek dipikir ora ana ingkang bisa nrenggalangi mal walang sangit kae mau yen to ora aku dhewe sing nrenggalangi ya hak dadi walang kobat.